Gue nyong gue ora pilih kasih. Guys, oke guys. Aman sing barek ya. Aman kabeh tok aman kabeh. Orang nang tek beda. Mangan suket ya mangan suket kabeh. Maksudnya mangan pizza, es krim, tek ya es krim kabeh. Beda. Penting ben kena gue kira. Ya. Penting ben kena gue kira jan. Saya nyong kojo. Sana nyong kawinan. Kok pada sing ganteng kok buka ben. Ya. Bunga bung tua tak kali mata nomor mati seminggu kocel terus kau iya dah ucar kuku itu lagi bumbung temen kiki apa ini sore nomornya tembus patang angka wis aja kurang ajar kok gue kok ngerti Nini Dakem? Nini Dakem? Nini Dakem sing omahe ngono lur kowe. Nah. Benong. Iya kowe. Nini Dakem. Kira kang ngapa ge? Mereka sembarangan ki, yuh ko, menangan ki. Ya kaki ni, dah aja kaki sin lah. Masih kemenangan ki, yuh ko, ngono ngono. Alasan, ki, emut, mereka kaki wis tua. Gak, wong tua ke udah ukuran umur udah tadi masalah. Wong terus terus nak, ya terus nak. Emangnya kok? Barik untuk mangan terus nak. Ya ngono ngono. Jebule kaki nek kasih tok car ya. Kasih lancar jaya. Lancar wis tua. Lancar jaya ujare bis mbok. Ya. Yeah. Mbok. Nyong tak takon. Kaya-kayane nyong ora tau tumungko gawani wadonan. Kusir dadi bocah apa? Unggal dino kucel wedus tok kaya piye? Siar kepriwek kok? Apa kok iki jomblo bae? Lah. Wes iki umure pira jajal? Wes iki umure pira? Umure nyong ya. Jarep selawe iki. Ngapa sih tak umur? Wis 20 taun. Ku anggere wis 20 taun kowe. Wis cukup umur kowe. Wis cukup. Wis kok kudu gegen bojo kowe. Kok wis mangsane beras produksi. Wis cukup kowe. Malah si jomblo kowe unggal dina ngulek-ngulek kaya piye tok kok. Gegen golek bojo. Oke, tenang, baik, lah. Mas orang bojo, wak. Kena kie. Untuk ngerumat kie deset. Gu agen, weh. Gu agen bojo. Suara hak. Ngenyek temen lu jargo. Rika semakin bojo ini sekopang kaping. Sekin yang gendam takon, ki. Rika umurnya pira. Nyong. Nyong ya wis arep 75 tahun.
tapi kan akhirnya sih dokter masih baju piraki wis 75 tahun. Wong 75 tahun guys cukup loh ki, wis cukup menghadap yang ilahi. Jadi penyok tak takon kiri kaki kapan arep kependem. Cak kurang ajar. Sale sapa rika takon-takon cakap cukup. Malah ku ngarep-arep nanyung mati. Sampukan gawe ku. Bruh. Sale sapa rika takon nyung kapan cukup.